Kothok-kothok kunine tekek telo garing jarane gaplek sandal kayu arane teklek wong ayu metu bengi jenenge betah melek. Ayo betah melek to ngluyur bengi ya. Tuku bakwan ning Surabaya ndogemak kok bunder-bunder enek prawan dipepet Joko bareng krasa penak kok kiyer-kiyer. Wah isa kowe. Ya isa kok. Tunak kon Madiun Krasa penak mau medun, tunak yaitun krasa penak ra gelem medun. sandal japit dudu bakia Panggonane nylempit rasane enak. apa kuwi Wong jenang. jenang kok dikempit kuwi Nang musita kok dimanjang. menyang batu mampir neng dampit Ketoke mlebu jebul dikempit. apa kuwi Kompit buku lho cah